Iki mau ngarep gawe konten gini polo. Ana konten-konten gendeng sing jare duit angklung hargane 15 juta iki bener apa ora? Iki duit angklung lho iki. 15 juta. Kontene do pekok-pekok kuwi. Kuwi nek angklung 15 juta iki lho aku duwe pirang-pirang lho. Iki angklung tok bola jare nek duit sing kok ngene iki sawit 25 juta ki enek. Terus atusan ini iki jare 20 juta. Kita atusan gunung. Kuwi akeh bolaku. Ki angklung neh lho angklung. Iki malah duit zaman biyen iki bolo iki mbok duit apa jenenge ra mudeng iki, masih busang. Lho, iki angklung meneh lho, iya ta. Akeh banget iki. Iki duit gunung iki jare ngomongnya 20 juta. Terus sing duit kuning-kuning iki jare 5 juta. Iki jare satune 5 juta. Lah nek sing duit ngene iki bolo, duit sing atusan gunung ngene iki, kuwi nek dhisik memang iya, nek dhisik tapi iya. Dhisik kuwi aku memang pernah itu kejutan kaya ngono kuwi. Kejutan duit gunung kok ngene iki nek kowe arep roh duitku sing jare ngomonge konten-konten kreator sing do pekok-pekok kuwi. Jare diparani ning gone iso bayangke lho iki lho. Angklunge tok aku ndi pira iki? Nggih 5. Lho iki angklung tok iki. Angklung 15 juta iki nek ping 5 pira? 75 juta. 75 juta lho iki. 75 juta. Ya wis saiki wis rasa dadak anu wae, rasa dadak kakean juta-jutaan. Tukunen 10% sing 75 juta kuwi lho, 7,5 juta wae. 7,5 juta ki entuk 5 lho ya ta. Terus modal 15 jutaan sijine, 75 juta jajal badimu pira wis. Terus sing duit kuning ini lho, 500-an kuning ini lho. Ki jare 5 juta satune iki. Ya ta. Jare satune 5 juta. Lah iki nek kowe arep pulaan ning nggon aku lho akeh lho akian. Iki sakmene iki ngasih rata hitung iki. Iki duit kuning kabeh iki, duit kuning kabeh sakmene bolo iki ora ngasih aku ora sempat ngitung iki. Iki jare uang kuno kok ngene iki lho nek aku ora percaya kowe. Nah, iki duit anu kabeh bro, duit kuning kabeh iki sak tas ngene iki. Lho. Iki. Nek sing iki ya to. Iki tak cerita ya. Nek sing iki memang tak akui bolo, memang aku dhisik kuwi memang pernah iki duit 100 rupiah lho ya. Waktu kuwi payu 100 rupiah ngene iki payu 1000 rupiah zaman mau. Kebetulan aku duwe celengan waktu mau dadi kena nggih modal juga. Kok ngene iki aku pas kuwi duwe celengan 5.000 rupiah, 5.000 lho ya 5.000. 5.000 kuwi payu 50.000. Payu 50.000 kuwi percaya aku. Ning nek sing angklung ngene iki isih beredar bolo iki. Isih beredar di mana-mana isih beredar. Jadi nek mung arep nglumpuke duit angklung ngene iki isih ana. Akeh, dadi aja kapusan. Aja kapusan wong mung golek konten terus kakean komen, terus akeh sing komen to. Lah dheke view-ne munggah. Ngono. Dadi kowe nek mung di PHP tok, ora usah percaya hal-hal sing kaya ngono kuwi. Wis to. Percaya kena ora percaya kena. Nek sing langka kuwi ya langka kuwi iki sawit iki. Nek sawit iki memang langka. Tapi sawit iki
Ya secara logika ya lho ya, secara logika. Mosok sawit iki payu 20 juta. Ya. Mosok sawit 20 juta. Enek sing gawe konten 25 juta. Seandainya kiki emas. Seandainya emas kuwi. Tengah kuwi. Kuwi nek sampune digawe emas ki mung payu pirang enek pirang gram. Sak gram iki regane pira? Kan ngono. Tur ya pemerintah dhewe ya ora mungkin to. Mosok duit kaya ngene jerone isine emas. Apa arep nggih masuk emas? Logikane kan nek emas kuwi gampangane saiki sak grame kuwi 2 juta ngono wae. Sak grame 2 juta. Kuwi emas lho ya. Emas. Ki nek sawit iki dijikuk setengah iki, dadine iki mung pirang gram. Kek ongkose gawe iki ya pira? Ngono lho. Jadi bagi kolektor-kolektor uang sing kalau memang itu benar datang ke tempat saya banyak banget angklung itu ini sing kita pilih iki agak baru 5 ini 5 angklung ini belum saya pilih belum oke iki duit tok iki aku ndak sempat ngitung iki nek duit kong ini dari lagu keras sing uang 500-an kuning iki lagu keras. Ini ndak usah kamu beli 5 juta. Satunya itu kamu beli 500.000 walah aku wis bersyukur banget. Bersyukur banget wis. Pokoknya Anda kesini ke tempat saya. Alamatnya nanti kalau misalnya ada yang komen alamatnya mana tak kasih alamat, nomor HP-nya berapa tak kasih nomor HP nanti kalau seandainya benar-benar ada yang minat dengan koin-koin ini. Kalau kesini benar apa enggak tak jamin benar. Ini uang dulu nih, uang 500-an kuning semua ini. Masalah tahunnya aku ramudeng, cuma aku memang ngumpul kayak gini nih wis sejak lama. Memang aku seneng, bukan berarti nanti nak payu larang bukan, cuma aku seneng dengan 500-an kuning ini banyak banget. Nih sak kaleng nih. Aku belum sempat ngitung nih di sini piro. Nah, terus yang ratusan yo. Ratusan kuning sawit ini ada 2 ini sawit ada 2 iki sing anu lho ya sing wis ketok lho ya nek tak burah ki mbuh isine banyak banget mungkin yo. Terus iki apa iki 50 rupiah ki cendrawasih iki aku cek ono iki 50 rupiah. Gua nek masalah koleksi duit ki aku akeh bolong. Oh. Ki malah enek sing duite negara nang iki enek juga iki. Nang kene. Urung nek tak goleki kuwi jek ono ning Lati kono kuwi enek duit apa jenenge? Real apa ora mudeng kok jelas ning Lati kono kuwi enek. Terus duit bil bolong kuwi enek juga. Cuma aku agak ndak ngaruhke. Ini tadi aku buka-buka HP kok merebak banget. Konten-konten uang kuno itu merebak banget. Makanya aku kok penasaran. Jajal tak hitung, tapi aku ora sempat ngitung bolo ora. Cuma aku seneng dengan koleksi kayak gini ini seneng. Cuma logikanya nek misalnya sawit kok sampai 20 juta, mbok rasa 20 juta siji lagi lho mau tuku 5 juta. Itu aku wis bersyukur. Yes, ini sawit ya, sawit. Terus ya pokoknya gini lah nek soal ratusan rupiah, ratusan gunung iki aku enek piro iki. Enek sekitar ini ratusan gunung iki.
ratusan gunung. Ini ada siji, loro, telu, papat, limo, ada 10. Ini ratusan gunung. 100 rupiah. 100 rupiah ini ada 10. Nih. Loh, ini ada 10. Angklung baru ketemu 5. Belum tak golek kabeh iki. Baru ketemu 5 iki angklung. Lawang ini tuh masih beredar kok, Bro. Angklung itu masih beredar. Jadi cara wong mancing iki, wong hobiku mancing ya. Padha wae arep nuku iwak red devil ning WKO. Lah wong barang isih akeh lho. Iwak red devil ku akeh ning kono tuku larang. Sama dengan angklung ini masih beredar. Para pedagang-pedagang itu masih banyak. Jadi jangan suka ngibul, lakunya sekian biar banyak yang komen. Itu bolo. Ya toh. Percuma handang ngibul. Ya cuma omong doang. Kalau memang berani beli yo, ini banyak, silahkan komen tempatnya mana, harap diparani, tak kasih alamatku gitu ya bro ya.